الشيء بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين بسم الله الرحمن الرحيم fa'aradu fa'arsalna 'alaihim sailal 'arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini dzawatai ukulin khamti wa asli wa syai'im min sidrin qalil dzalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illal kafur. Fa'aradu mongko padha mengo sapa ahlu Sabak. Nane mengo mengingkari an syukrihi saking syukur ning Allah. Orang-orang Sabak dengan segala fasilitas sing diparingno pangeran mengo an syukrihi saking nyukuri nikmat Allah wa kafaru lan padha ngafiri sapa kaum Sabak. Fa'arsalna mongko nglepas ingsun, ngeculno ingsun. Sing maknane irsal ngeculno. Alaihim ing atase kaum Sabak. Sailal arimi ing bendungan Arim ngantos sakniki teng kene Yaman ana bendungan napa Arim. Ngene kula yakin Sabak ku Yaman, mboten Wonosobo. Wis wae kula niku engkar tenan. Mergo nek Nabi Sulaiman wong Sleman berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Mergo sing bangun napa? Masjid Aqsa Nabi sinten? Sulaiman. Berarti Nabi Muhammad itu Isra Mi'raj lewat Sleman. Kowe nak nglamun aja nemen-nemen. Masih mergawe niate golek nafkah ya aja ngono cah ya Allah ya Allah. Sonono. Mbok gedhingi wong golek urip mbok dukung iku kok. Terlalu. Nglamun kok nganti ngono. Fa arsalna mongko nglepas ingsun, ngeculno ingsun alihim ing atase kaum Sabak. Yaman wis dadi ditambahi. Selal arimi ing bendungan Arim. Jamu urmatin tegese selal arimi ing lajune utawa banjire bendungan Arim. Jamu urmatin. Wa wa ta urma iku ma perkara yumsiku kang iso ngeker apa ma. Nyekeli apa ma alma ing banyu min binain sanging bangunan o iri lan yane bangunan. Ila waktu hajati tumuka maring waktu hajat ning ma. Wae bendungan sesuatu yang bisa menghalau air untuk diam di situ sampai dipakai saat dibutuhkan. Sekamane bendungan aja di Indonesia. Esai lawadihim tegese mlakune bendungane wong Sabak al-mamsuki kang wis dikekang bima lan perkara dikira kang disebut apa mah. Ketika bendungan mbek pangeran dilepas dijebrolno fa akhraqa mongko iso ngeremno apa iki al-arim utawa selal arim jannataihim ing perkebunane wong Yaman. Wa amalahum lan dunya-dunyane wong Yaman. Terus mereka hidup loh gemari Allah Jinawi tapi gara-gara kafir bendungane dijebrol pangeran terus tenggelam kabeh. Wa badalna lan ganti ingsun hum ing ahlal Yaman bijan nataihim kelawan perkebunan loro sing ning Yaman sing segalanya indah, segalanya baik. Digenti jannata ini ing dua perkebunan sing saiki dawatai ukulin khamtin. Sing duweni rasa sing banget paite. Tasniyatu dawat, lafadz dawate tasniyah lafadz dawat. Utai lafadz dawat iku mufradun mufrad alal asli ngatasi asline. Ukulin khamtin maknane murrin banget paite, basain terus banget eleke. Dadi perkebunan sing dhisik iku anggur, barang-barang sing positif, saiki mbek pangeran digenti tanaman-tanaman sing napa negatif. Wis rinan terus ambune ra enak rasane ra enak. Ya sapa kono lah pokoke bangsa niku. Ono wong maknani putra wali ana sing maknani apa iku. Ri entong-entong padha ra ro wis pokoke rasane jelas muren iku pahit, basaken banget elek. Pahit terus penampilane elek. Bi idhofati uklen kelan ngidhofana lafat uklen ukulen mau bi makna makulin. Kelan nganggo makna makulin. Zawate ukulin khamtin wa tarkiya lan ninggal idhofa kados kirae kita ukulin khamtin wa yutafulan den atafna ali ngatasé dawu ukulin khamtin apa wa asli wa syai'in min sidril qalil lan tanaman asal wis ora usah dimaknani ning Indonesia ora ono ning Wonosobo lah ya ora ono
Wasenan perkara malah kira-kira dhewe malah klenik. Min sidrin saking sidr. Iki kula nggih iso maknani. Wong kuna namane sidr iku Kak Widoro nggih Fati. Padahal do tenan po ora mosok. Mergo Widoro ning Jawa iku wae enak to. Enggak enak to ora? Ngerti Widoro. Misale kuburan-kuburan enak kan? Ana ning kene apa jenenge? Apa ana enak kok gak enak. Ana rene. Lah nek sing ning gone bab mayit itu dicampur godhong Widoro. Mosok wangi ini. Oh, tapi godhong Widoro tenan. Mayit lho mayit. Mayit nak mati lho diubah kan gak mbek rinsul kene apa iku. Widoro. Tapi yo iku tenan iki. Orang nganggo apa iku sing digo ngombah mas iku. Sabun mbahmu ngono. Iku modern kok saene itu. Sesuk pokoke iku multo barang mayite. Sidren kan maknane kan dienggo meretno apa wangi. Mbok ganti multo ya. Oh. Sesuk ben wangi direndam sik barang. Dadi aja ditusi tok wae. Direndam kan syaratnya direndam 5 menit nak nganggo multo. Sembrono Mas Uki ayo sembrono. Ora oleh. Nek ngene piye sih? Langsung nganggo pewangi ta banyu murni sik. Hah? Kowe nak teng Magelang murni sik apa wangi sik? Wangi riyen berarti. Sing sesat di. Mayit lho mayit. Nak teng mriki apa Pak? Wangi sik ta kurah sik? Kowe karek ngimami sing ngedusi. Piye wangi sik ta banyu iku sik? Murni riyen apa Magelang? Gak misalnya mayitnya bar ngising, misalnya mayitnya najis. Baru multo. Sembrono Mustafa guys. Ojo anut fatwane Mustafa kan. Jadi susah sih. Tapi nak kitab-kitab mosok ngono. Kitab apa kitabku kitab itu. Maksudnya kitab primbon. Kitab apa? Sana aneh. Yang jelas najis disuciani sik iku iya. Terus bar disuciani suci murni terus bariku banyu sing wangi. Disabuni. Terus bar disabuni iku biasanya sing ngedusi iku kena aurate gak. Maksudnya wudune mayit batal gak? Maksudnya ra batal iku mergo nganggo hukum fikih wudune mayit ra batal apa pancen ra kedemek alat kelamine? Oh, ada deh kok. Beling mesti dene. Oke beling. Oke beling iki. Dadi oke. Gaji mene pira to dadi mudun. Oh, terus ora. Ngeten kula warai nggih sing ngaji kula teng mriki tak warai. Misalnya gini, kula zaman teng pondok utawa wong awam lah umumnya. Misalnya tangi turu gak adus iku cara zamane pondok kan jenenge nyetip. Dadi nyetip iku ora adus tapi raine di sabuni, paham ya? Kesane beratus tapi gak. Aduh. Lah iku nak mbok sabuni sik, terus kowe langsung nawaitul wudu. Berarti kan air itu statusnya mutaghayyir. Air mutaghayyir mbok nggo apa? Wudu kan enggak sah karena airnya berstatus air sabun. Maka solusinya memang wudu dulu selesai. Nak kepen raup nganggo sabun baru pakai sabun. Sehingga wudu tadi tetap pakai maun mutlak. Begitu juga saya ngaji kula nek sing adus junub aja geman sampunan sih. Nanti kalau sampean mbok gebyur pisan terus sampunan wis niat junub. Itu kan nanti kan banyu yang di sini kan statusnya apa? Mutaghayyir. Rubah dengan banyu apa busa sampo. Sehingga semua air karena sudah kena sampo statusnya tidak suci tidak mensucikan. Ya suci tapi tidak mensucikan. Maka solusinya enggak usah sampunan dulu, mandu junub selesaikan, paham ya? Setelah itu baru samponan. Sehingga nanti kalaupun ada sisa-sisa wangi sampo, junubnya sudah kelar. Tapi nak langsung kowe nganggo apa? Sampo, nganggo sabun kan semua itu mutaghayyir. Nah, tapi misalnya sampean takok, tapi kula dhisik kupadah Gus nganti ra mutaghayyir ya mbok nak kira tok sarap. Tapi itu riskan, secara fikih itu
riskan karena nyatane kan ngene bareng ke Baradus ngerasa mandi junub pembar pas sandukan ternyata masih ada busa sampo berarti tadi prosesnya kan tidak sempurna semua air yang apa dipakai proses ghusl janabah mutaghayyir paham nggih sing biasa junub-junub sing payu bojone mau kita wis ora sering payu dadi insyaallah jarang junub insyaallah tapi memang kalau kadung junub itu saran saya ya mandi pakai ma'in nuqah air yang apa bersih yang tidak kena sampo kena sabun setelah junubnya kelar selesai mandi junub baru kamu sampunan sabunan sehingga ketika habis mandi kok tidak sempurna misalnya baraduan ijo ana busa tetap mandinya sah paham ya itu coro ikhtiyatan jadi yang dikatakan Mustafa tadi dalam proses jenazah ya mungkin benar mungkin tapi mungkin sailmune Mustafa wae gitu pokoknya tapi jari ki misbah oh rakyat ini kitab-kitab wangi sik gitu ora anane kitab-kitab wangi sik wis eling mungkin Fuad wangi-wangi se terus terakhir ditutup mek maun nuqa. Iya nak sing suci. Iya bocah kok karu-karuan. Nak karuan mayit iku bar ngising, rungono gen kowe sebenarnya masih ora mudin rungokno iku hukum. Nak mayit iku bar ngising bar nguyo ya tentu kita sucikan dulu. Paham ya? Itu mesti nganggo banyu sing mensucikan ya artinya tidak tahoyur tidak tapi setelah itu ya enggak apa-apa terus pakai banyu yang apa pakai wewangi terus terakhir pakai banyu murni mensucikan maksudnya nak mayite ana najis nak mayite ora ana najis cara kowe wadus gunane apa aku takok lah nak mayite ra jinabat misalnya pas salat mati oh, kata dia. Gak keyakinannya orang sini mayit mati didusi ben piye kan. Mergo ora status dhewe mesti cangkem elek. Mesti cangkem elek. Wong kriting bahaya. Mayit itu didusi perkarane apa? Perkara najis apa perkara ikroman apa perkara ngesahno salat apa perkara sekian asumsi nak menawa junub ben suci. Papat. Ngesano lah ya kok nganti syaratnya didusi kan iso wae mayite wis gak di hadas junub kok ora diwudoni tok yo alasan ngono niku wis bulet kabeh alasan ngoten niku mun bulet sedan dadi mayit dusi ku ya tak abudi pancen perintahe ngono kecuali jenazahnya apa syahid alasannya tadi nak cara Imam Malik berarti ke ketularan mazhab Maliki nak cara mazhab Maliki hayat itu sababut toharoh rungokno ya ini nak cara madzhab Maliki hayat hidup itu sababut toharoh dan al mautu itu sababun najsi mati itu sebab najis misalnya sapi itu suci atau ora sapi urip ya suci sekali mati najis sekali mati suci batang loh maksudnya manusia kan gak mungkin mati di sebelah serepot ngaji mek mualaf sapi kita kebo lho. Maksudnya aja asu mek celeng kan pengecualian. Sapi iku sing urip iku hukume piye? Suci pitik suci. Sekali mati badang lho. Najis. Lah saiki wong urip suci, sekali mati najis. Iku cara pikirane Imam Malik. Sebab itu beliau berpendapat karena mati itu najis ya supaya sah disolati disuceni. Iku cara pikiran Imam Malik. Ya cara kias matuk, mergo trennya seperti itu apa? Tren pola hukum fikihnya seperti itu. Eling, Mas. Lagi mazhab Malik ta Syafi'i? Apa ora roh? Engko nang hukum apa? Kompilasi hukum Islam wis pokoke pegangan. Apa tunggale pengacara mesti nganggo iku mesti apa? Yo ora yang nganggo kitab sembrono. Ya ora apa-apa nganggo iku nek sing tak tepaan bener ya ora apa-apa, tepaan ra bener ya. Rungono nggih dados secara madzhab Malik itu memang dan itu kita sepakat sebenarnya dalam contoh hewan itu kita sepakat ya. Hidup itu sababul toharo. Misalnya tikus ijak urip mbok cekel najis enggak? Loh.
Tikus. Suci. Boyo suci. Kethek suci. Bulus suci. Sekali mati dipegang najis. Berarti al hayat sababut toharo. Wal mautu sababun najis. Iku cara pikiran Imam Malik. Dan pikiran ini diterusno ning Bani Adam. Mergo Bani Adam ya padha wae kewan. Mergo manusa iku hayawanun natek dianggep kewan. Kewan sing iso utang. Paham ya, Mang? Ora agar wong kok diutang. Lah kok ora piye wong Indonesia muni ra diutang wis mohal. Wong Indonesia wis kadung duwe utang. Iku tau diitung per kepala iku ya sawak dhewe tetep melok duwe. Nang tol sak menakir mangsamu gratisan. Bisa nyaur ora ya ora pokoke nganggo ngono ae kok ribet. Iku ora salahe Pak Presiden, ya salahe adat Indonesia, salahe sak donya, pokoke utang ku tren apa? Wis rungokno ya. Berarti al hayat sababut thahara, al mautu sababun najsi. Nah, tapi Imam Syafi'i itu enggak terima kaidah itu untuk manusia. Kata Imam Syafi'i masyhur itu. Allah dawuh walaqad karramna bani Adam. Manusia itu sangat-sangat kami hormati kata Allah. Wa qadiyatut takrim alla yuhkama binajasatihim bil mauti. Yang namanya terhormat itu harus tidak dihukumi najis hanya karena mati. Wong terhormat kok dihukumi najis. Iku ora pelecehan. Vonis najis itu kan pelecehan. Menane Imam Syafi'i senajan to murid Imam Malik dekne ra setuju pendapate gurune. Sehingga cara pikiran Imam Syafi'i didusi iku ta'abudi. Ta'abudi mek njagani nek menawa mayite junub ora kados. Tapi kemungkinan kan kecil, rai-rai ra payu bojone ini kan. Wong esuk wis bar salat subuh terus mati kan ya berarti gak junub wong apa? Bar salat apa? Subuh. Terus potongane wong junub kan ketara lho mesti tetep. Nah, sehingga pikirannya Imam Syafi'i itu ta'abudi. Nah, terus ada mayit-mayit yang memang punya najis, misalnya wong barbeser atau nganggo pampers mayit-mayit itu. Wala ini disucikno nganggo banyu bersih. Nah, setelah itu bebas apa pakai air apa? Pewangi dulu ditutup air bersih atau air bersih dulu baru pewangi. Nah, saya itu tidak tahu, kalau dadi Mustafa itu enggak tahu, tapi ya tak anggap bener ngono. Gaji sakmono kok dipaksa bener iku piye kok. Jadi Imam Syafi'i itu cara berpikir itu ya rada unik. Nah saya tapi nak pola apa pola fikih itu bener Imam Malik karena tadi yang namanya hidup itu sebab suci. Sehingga tikus, boyo, ulo asal urip yo suci. Tapi nanti kalau mati najis. Nah, tapi Imam Malik itu ya terlalu, mesti terlalu manusallah itu di melokno hukum iku. Nah, ngene nggo jalalan jedelokno hukum iku ngalor gitu kan yo ora trimo lah gamane. Paham ya? Imam Syafi'i tidak nerima konsep itu karena manusia itu terhormat sekali sehingga enggak mungkin kan suatu terhormat kemudian divonis najis. Berarti misalnya kayak kue nyekal mayit urung didusi para pesolat ijek sik. Engko barono wong ngambung bapake perkarane wis mati urung didusi ijek sik. Mergo bar ngambung barang najis. Yo kan yo ora ngregani wong maksudnya. Cara pikiran Imam Syafi'i. Lah mau Mustafa berarti ora Syafi'i den madzhab iku. Primboni mau anut primbon. Wis terusno. Zalika te mengkono-mengkono kabeh zalika tabziru tegese te mengkono-mengkono pergantian. Barang sing apik-apik tak ganti barang sing negatif so sing rusak iku jazenahu males ingsun ing kaum Sabak bimas bab perkara kafaru kang nglakoni kafir sapa kaum Sabak. Bi kufrim tegese sebab kekafirane kaum Sabak. Nganti tak rubah penghasilane, tak rubah fasilitasé iku sebab mereka melakukan kekafiran. Wal nujazilan ora males ingsun ilal kafura kecuali wong sing bermental banget kafire. Bil ya iklan ya wahal yujazi ilal kafur wa nunilan nun. Wahal nujazi ilal kafur. Nak yujazi berarti balena. Ma kasriza semertane kasriza wa nasfil kafur. Ma yunakisu. Tegese ora memunakasai sapa Allah. Mesti ora neliti nganti detail napa? Ora neliti nganti napa? Detail. Sapa ilahu kecuali Allah. Jadi Allah niku sing ngitung detail. Senajan to cara zahir sama, tapi Allah sendiri yang ngitung detail. Misalnya kayak gini lho, rungokno tenan, kowe aja dadi sekuler, kula ora rido donya akhirat, kowe dadi wong sekuler liberal. Senajan to kelakuanem wis ora pati bener lah. Sementing aja dadi wong liberal sekuler. Misalnya begini loh. Yunakis itu.
sekarang pahlawan Indonesia itu mati enggak ketika ngelawan penjajah? Mati kan? Tapi ini mati ini disebut patriotik, misalnya mati patriotik, mati pahlawan. Sama orang Islam yang perang dengan orang kafir ya mati, disebut mati apa? Syahid. Tapi yang matinya penjajah Indonesia disebut mati pecundang, atau orang kafir yang melawan Islam disebut mati sangit atau mati enggak terhormat. Padahal akibatnya sama-sama mati. Mungkin sebagian orang soleh juga kena likuifaksi, mungkin sebagian orang soleh juga kena longsor. Tapi ketika dia menuju Allah, uripe ku marani pangeran, marani kebaikan. Ini cara Allah disebut menuju kebaikan. Sehingga ketika mati, Allah menghormati niatnya. Tapi kalau orang mau demenan, mau zina, ketika mati dia disebut menuju perzinaan apa. Sehingga nanti ketika matinya sama, summatub asuna ala niyatihim. Itu jenenge detail. Kan masyhur, Nabi kan pernah ngendikan nanti di zaman akhir banyak khosfu, banyak orang kena khosfu. Jadi sebetulnya saya itu tidak mau cerita hadis ini, tapi karena kadung pernah terjadi di Palu, likuifaksi tadi, orang tenggelam di bumi. Sebenarnya di hadis-hadis sahih banyak, di antara alamat dekatnya kiamat itu terjadi khosfu lagi. Sebagaimana yang pernah dialami kaumnya siapa? Musa, yaitu Korun. Itu sebenarnya di hadis-hadis sahih, cuma kiai-kiai rawani maca mergo disalahno, utawa ditakok buktine, ya repot. Tapi saiki wis kadung ngono, kita ngomong saja kadung ngono. Nah, tentu ya ada yang soleh juga ikut. Terus sahabat ada yang tanya, lalu kenapa yang soleh ikut ya Rasulullah? Ya kalau maksiat sudah merajalela dan yutajaharubia terang-terangan tidak punya rasa malu, maka itu akan terjadi. Nah kemudian yang orang soleh Gusti sing gak melok-melok, ya nanti Allah yang sendiri yang memilah-milah mana yang niatnya baik dan tidak. Nah kenapa begitu? Ya tadi misalnya saya ulang lagi ya, ini penting sekali untuk menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan Nabi rumusnya jelas. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasul. Orang yang komitmennya menuju Allah dan Rasul dan dia perjalanannya semua menuju Allah dan Rasul, maka dia juga dihitung oleh orang yang menuju Allah dan Rasul. Tapi wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha abimro'atin yang kikuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Orang yang komitmennya hanya duniawi atau wedoan tok, nanti dia mati juga dengan status penuju itu. Jika misalnya saya mati ditakoki pangeran, hak ning donya apa? Ya ben mulang Gusti kersane tiyang kenal sifat wajibe jenengan, sifat mukhale jenengan, kersane tiyang sujud teng jenengan. Wis kaya kawulaku sing apik. Terus kita ditakoki, mus kene ning donya apa? Nggih ngaji Gusti kersane ngertos ngeten-ngeten. Kersane saged dadi mudin ben tiyang mati niku mboten kados tikus terus dibuang. Ben sesuai syariat jenengan. Berarti status dia penuju Allah dan Rasul. Tapi ketika kowe urip mau kepengin mapan, aku mau mati nak rong mapan, aku rong mati nak rong pengen di omah, di mobil mewah. Nanti itu ditulis oleh Allah. Saiki mobilem nyafaati kowe gak omah. Ya wis kono njuk syafaat wong sing mbok kepingini. Lah itu yang paling bahaya dalam hidup. Nah sehingga niat ini harus kita jaga. Napa niat ini harus kita jaga. Kemudian oleh ulama-ulama itu diekstrimkan. Diekstrimkan begini, rungokno tenan, awas kena keliru. Kenapa orang mukmin yang tren hidupnya hanya 80 tahun? Ya saya ulang lagi, tren orang mukmin hidupnya kan 80-60 lah. Malah zaman akhir rata-rata 60 sampai 70. Kan mati. Kira-kira orang mukmin ini yang mati 70 tahun ini masuk surga selamanya apa hanya 70 tahun? Selamanya. Kayak kepen selawase, Mas. Nah. Ada perdebatan ahli sunnah dan Mu'tazilah yang sampai orang Mu'tazilah tobat itu gara-gara perdebatan itu. Orang Mu'tazilah itu berkeyakinan masuk surga itu karena amalnya orang. Orang ahli sunnah berpendapat karena fadlnya Allah dan karena niat. Lalu orang Mu'tazilah didebat. Kalau ada orang masuk surga karena apa? Karena amalnya dia baik. Lalu Allah tanya. Ada orang enggak pernah maksiat, taat terus ditanya sama Allah, "Cung kowe ning swargaku?" Ya Allah matur nuwun, lakal hamdu gini. Tapi 70 tahun enggak tahu. Kok bisa Gusti? Anda kan engkau janji kalau surga itu selamane lawas. Lah kowe yakin swarga iku mau sesuai amalem, ngamalem ning donya mau 70 tahun iku ora genep saleh terus. Ya wis swargamu 70 tahun. Sesuai keyakinan nak swarga mergo amalem. Fair. Nangis dene. Nak amalem 70 tahun ya wis swargamu 70 tahun. Sing ra iso entek iku fadolku, nak fadolku rahmatku gak entek. Nak amalem entek, tak sahur 70 tahun kelar. Nangis. Gempun Gusti krana fadhole jenengan, gak wis kliwat neraka.
Nah, kemudian itu dianalisis oleh ulama ahli sunnah karena tadi masyhur itu dungane wali-wali ilahi anta ta'lamu wa illam tadumit ta'atu minni fi'lan jasman faqad damat mahabbatan wa asma. Ini masyhur dungane wali-wali. Ya Allah, engkau tahu bahwa taat saya ini ya tidak selalu konsisten. Tapi engkau tahu bahwa komitmen saya meskipun enggak kesampaian ingin selalu taat. Sehingga meskipun amal kita itu hanya 70 tahun, tapi niat kita, andai kan kita hidup selamanya lama, juga kita akan iman terus. Karena niat kita akan iman terus, maka diganjar swarga selawasi-lawas. Wong sing tukang kafir, umpama urip selawasi amen demenan terus, amen maksiat terus. Ora tau ditegur pangeran. Karena niate maksiat itu terus, lala dekne mati ning nggon maksiat dan dia pikirannya nak di kesempatan ya akan maksiat terus, maka dia disiksa juga neraka terus. Lah makanya ini terus dawe Kanjeng Nabi, kalau ada orang soleh ikut kena likuifaksi, kena khosfu atau kena gempa atau kena longsor, Allah tetap detail niatnya. Yang maksiat dihitung karena adab, yang taat dihitung sebagai syahid. Sama, kita perang sama orang kafir ya kita mati. Yang heroik disebut pahlawan, sing pecundang atau penjajah disebut mati sangit atau mati yang tidak terhormat. Tapi bentuk matinya akan sama. Yaitu jenenge munakosah. Allah tetap tahu detailnya. Jadi beda niat. Nah, kenapa Allah menghormati niat? Jawabannya itu gampang. Ini rungokno tenan ya. Ana wong gedeng mbek kowe, terus jarak 3 meter roh kowe terus ngidu. Jus-jus. Kowe mangkel to ora? Enggak, kowe wong waras mbayang wong waras mangkel gak? Mangkel. Padahal gak masalah, kan gak kena idune wong jarake 7 meter. Gak kena kan? Tapi mangkel gak? Karena itu ekspresi kebencian. Sebab itu ketika ana sahabat pamit ape mateni kodhok, iku Nabi gak pareng. Aja jong kodhok iku aja pateni. Tapi Nabi Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek, tapi jago kegiatan. Mateni cecek itu ibadah. Sayyidah Aisyah itu di antara kegiatannya kadang-kadang mateni cecek. Tapi aja terus takoni lho, Mas. Kiai kok amen buru cecek. Dan itu menurut saya itu cerminan ekspresi dan itu punya efek secara psikologi, secara status. Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud itu kan apinya kayak apa luar biasa. Iku kodok, iku moro sungai, terus jupuk banyu disemprotno ning geni yang sudah enggak kebayang. Ora ana gunane. Tapi pangeran ngregani iku, piye-piye prilakune kodok iku nyenengno. Dia punya komitmen untuk ikut bantu memadamkan. Senajan to ora mungkin kasil. Lah cecek teko melok nyebuli. Dadi kurang ajar cecek. Sampai saya kira dia akhlak ning dhuwur. Mangkel to ta. Padahal nyebuline cecek ya ora nambahi api gede. Semprotane kodok ya ora marahi mati. Tapi tetep cara psikologi, cara status sing ngubupi keceluk pembenci. Paham ya? Sing kodok keceluk pecinta. Lah itu nunjukno nak niat itu segala-galanya. Niate kodok diapresiasi pangeran mergo pecinta Khalilur Rahman Ibrahim. Ngubupine cecek disebut pembenci. Nah, kita dalam hidup ya seperti itu. Kowe ngaji ngene iki tetep dihitung seneng Allah lan Rasul. Ora penting kowe taat ta ora, wis karuan ora lah wah mamang bareng. Karuan, maksudnya ya taat pas-pasan umat-umatan. Nah umat Islam sing kumat kan wis gitu terus. Nak pas taat ya umat Islam, nak pas ra taat apa Islam sing lagi kumat. Kumat sarape, kumat strese, kumat macam-macam. Makanya ngaji itu penting ya. Kan jadi jangan kira semua perilaku itu nunggu akibat, itu ndak. Status sesuatu itu dihitung mbek pangeran. Tadi status kodok kata sing nggawa banyu ape mateni geni sing diobongno Namrud ning Ibrahim status pecinta apa pembenci? Pecinta. Dan itu yang dipakai Allah. Cecek melok mububi dianggap pembenci. Nah, kita juga sama. Ketika kita sholat, kita nulung wong sholat, melok bangun masjid, senajan to mungkin urun semen sak-sak, tetap statusnya pecinta. Tapi saat kowe muni, sholat terus ora mari sugih, tetap statusnya pembenci. Dan orang nanti dibangkitkan Allah sesuai status ini. Jadi gak penting akibatnya apa itu gak penting, tapi apa?
status tadi. Itu disebut faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Jadi orang yang komitmennya meninggalkan dunia atau meninggalkan apa saja, ya tentu maksudnya meninggalkan itu terutama meninggalkan maksiat dan komitmennya menuju Allah dan Rasul, maka dia terhitung sebagai pencari suaka ning Allah dan Rasul. Dan berarti dia pecinta Allah dan Rasul. Ngeleng-ngeleng wa donga wa ilahi anta ta'lamu wa illam tadumit ta'atu minni fi'lan jasman faqad damat mahabbata wa asma. Ya Allah, engkau tahu meskipun taat itu tidak selalu real dalam kehidupan saya, tapi selalu real dalam komitmen saya meskipun ora kesampean. Kayak wong rabi kan kepinginnya kabeh mawaddah warahmah. Nyatane ya pegatan ya tukaran. Ini pangeran sing ngregani niatan. Senajan to ya akhire pegatan, tukaran. Salat wis sujud. Wis pangeran seneng senajan to sujude mbok eling apa wis lumayan wis pokoke ketok sujud. Ya kayak tadi kodhok mau ndak ana gunane semprotane kodhok. Tapi misalnya Nabi Ibrahim roh kodhok itu menstatuskan kodhok tadi apa? Muhib, pecinta. Dan ketika apa tadi cecek ngububi itu kan yo ora ana gunane wong kadung api gedhi. Tapi statusnya pembenci. Paham ya? Jadi ini penting kalau aturna. Makanya kowe ora usah takok koyo wong liberal. Wong liberal kan cara berpikir kan nyatane sing soleh yo kena. Nyatane masjid yo sering kena tsunami jebrol. Wah itu kan yo repot kalau berpikir gitu. Itu namanya ora tau ngaji. Tidak bisa meskipun sawangane podo itu beda status ya tetep beda. Kowe ana cah yatim utawa wong melarat njaluk dhuwit kowe mbok gak 1000 statusnya tetep pemberi. Ketika kowe nyentak statusnya pembentak. Ndak masalah cukup meskipun dhuwit 1000 ya ndak cukup untuk solusi kebutuhan anak yatim. Tapi kan kamu setidaknya ndak masuk ayat ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim, pembentak anak yatim. Ya sudah lumayan kan ngamal 5.000 10.000. Setidaknya Anda terhindar dari status pembentak. Meskipun Anda tidak sampai status pencukupi karena uang 1.000 enggak bisa mencukupi kebutuhan anak apa? Yatim. Tapi kan terhindar dari status pembentak anak apa? Pemenyata yatim. Ya tadi, mau cecek ora melok-melok kan luwih apik. Gara-gara melok-melok dekne statusnya pembenci. Lah sing kodhok meskipun tidak cukup memberi solusi tapi statusnya pecinta. Lah iku menawa dhewe Nabi sok ben zaman akhir ku akeh adab terus wong sing soleh-soleh lalu kadang kena. Terus sahabat tanya, kenapa kok enggak dipilah-pilah ya Rasulullah? Engkau Allah piyambak sing roh detail sumatub asul ala niyatihim. Kemudian mereka-mereka ini akan dibangkitkan apa sesuai apa? Niat. Niat itu komitmen dalam hidup. Ora kok terus nawaitul wudu'a mboten maksudnya niat itu komitmen dalam hidup. Kowe iku ape ning ndi urip iku aram iku piye? Paham ya? Menawi kula pertama nikah niku bojo kula hari pertama kula nikah tak kandhani. Dik kentok aku jogeman niat kepengin mapan. Berarti pangeran iku mapan mek sejahtera. Pokoke urip ku niat ngenteni hukume pangeran, melok-melok sujud ning bumine pangeran. Soal kepengin mapan wis gawane urip ku mapan. Artinya kaya wong kafir ya kepengin mapan, wong Cina ya kepengin mapan, wong PKI ya kepengin mapan. Terus kowe dicita-cita mapan bedane apa wong PKI mek Cina? Wis gunam kan jalalan ngalor ngidul. Makanya Imam Ghazali nak ngenyek, kalau kamu punya cita-cita sing yastariku ma'akal kuffar wal fujjar itu gak ana kerene. Wong kafir ben mapan to ora? Pemene ana kiai kok mendingan. Urip nek ora de dhuwit sumpek. Lonte nek ora de dhuwit sumpek, copet nek ora de dhuwit yo sumpek. Lah kiai kok susah perkara dhuwit. Tapi Mas iku istiraq, musyarakah. Pemene aku pidato, dhuwit iku penting. Copet nanti nyopet mergo ora nak dhuwit iku penting. Lonte nanti menjajakan diri mergo ora nak dhuwit iku penting. Lah roh ngono kok bangga. Nek pancen wong saleh tenan, sujud itu penting. Sujud ning pangeran iku penting. Tahajud iku penting, ati apik iku penting. Oh iku ora iso ngomong wong kafir. Paham ya? Ngomong sujud wae yen ora usah tahajud, ora iso tahajud. Sujud wae nek sujud kan salat zuhur ya sujud, magrib wae. Mbok nek Mustofa menawa muni tahajud iku penting mergo dekne kuat tahajud. Raine kan ketara sing tau tahajud be ora. Sujud ya contohnya ora usah napa? Tahajud keduren. Kula dhewe jarang tahajud mergo. Tapi aman jane niru kula. Dosa. Kula ora tahajud sama tahajud bu gajarane akeh ndi. Lah sing mari donga tahajud aku tetep tok salam.
Tetep untuk royalti napa? Dadi ana ulama iku lho, Ahmad bin Hambal ditakoki muridé. Ya Ustadi, saya tahajud atau menulis cara tahajud. Cara jenengan ndi? Jadi jawab apa lucu. Kowe wong alim, tulis wae carane tahajud mbek dongane iki ora usah tahajud. Ben sing tahajud wong ra iso ngaji-ngaji ku lucu to. Mergo misale wong tahajud kabeh gak dipandu wong alim ya ora iso. Tapi misale wis ngarang kitab keselen kok tahajud ku ya ora pati iso. Mulane masyhur Ahmad bin Hambal nak ketemu Imam Syafi'i ku nyucuk, hormate Pak. Suatu saat putrine ku protes, bapakku alime ngono. Imam Ahmad bin Hambal ku hafal kitab. Apalane dimot onto ora kuat, saking akeh apalan. Iku rok Imam Syafi'i ku jek nyucuk, gak trimo putrine, ndingon wong wedok gak trimanan. Kok iso bapakku hormat cah iki ku piye? Suatu saat dalam Imam Syafi'i ku nginep ning omahe Ahmad bin ambek Imam Syafi'i Imam Ahmad disediani banyu sak manci. Mergo dhisik ora ana jeding, ora ana kran. Iku ora disentuh sama sekali. Dibarengi sak mok mlaku terus lungguh ning kursi. Bariku turu mbek lungguh 5 menit melek neh. Gak nyentuh banyu iku blas. Wes esuk putrine abahe tahajud terus. Esuk tapi aja tiru lho cerita iku. Tak baleni aja tiru, awas kena mbok tiru. Mengke cerita. Putrine esuk takok. Bah, orang yang kau hormati nak bengi mok ngene tok mlaku. Lungguh, mlaku, lungguh. Sesial gampang gak kuat takok. Ya ustadzana jar saya ya syekhi akhbaratni binti annaka tusallil isya summa turaddid baina kadza wa kadza terus walam tusalli ngene. Jabe Imam Syafi'i lho iya. Aku mikir pertanyaan fikih ono swidak telu. Sing ketemu lagi 30 mulane cek mokan aku ngerti-ngerti kok subuh. Terus Imam Ahmad masyhur nak ngono naumul alim tetap afdalu min ibadatil jahil. Dadi dia mau aku duwe pertanyaan fikih sing menggelayut. Nak kowe kan gak tahu kepikiran. Lho bojo kula darani kula gedeng biasa. Perkarane koyo wong bingung tenan. Lho kula nganti saiki wis bingung iki nek menawa iso bantu pikiranku. Kula nganti saiki bingung. Cara kowe rungokno tenan iki penting. Kula kan sampe saniki mucal kitab Mahali. Cara kowe duwe anak atau di santri pamit ape sekolah ning Jerman utawa ning Selandia Baru utawa ning gone Belanda. Kowe misale duwe anak ape kuliah ning kono kowe oleh ta ora? Jawab sitok kowe mos oleh ta. Sing ada kemungkinan katut pergaulan mereka. Kowe milih oleh ta? Kowe lanang anak. Mboten, nak kowe kan? Sampeyan Pak Hudi. Kok muni mboten kabeh? Kowe wit. Angsal. Sekuler. Repot sih. Berarti 3:1. Kowe ge Fat. Angsal. Nah, pertanyaannya begini, rungokno tenan. Ayo kan rungokno iki. Belanda itu arduwah tekan apa ora arduwah? Belanda. Arduwah. Australia arduwah. New Zealand arduwah. Amerika arduwah. Kowe ridho ndi arduwah ana sing sujud ora ana sing sujud? Enggak jawab wis ora kliru ora apa-apa wong santri iki anggap ae klirune santri. Kowe ridho ndi arduwah ana sing sujud ora ana sing sujud? Ridho ana sing sujud. Nah anak mbok larang ning kono, bumi ning kono tangisan Cina mergo ora ana sing sujud. Wes, berarti Ruhin Mustafa Pak Hudi salah. Nak ndelok cara berpikir seperti itu. Tapi nak diwalik anak aman imane ning Indonesia ambek berjudi, bertaruh nasib, potensi kegelincir. Milih aman mbek potensi tergelincir ku waras endi? Aman. Nah, seperti ini jenenge mahal ijtihadil fuqaha. Ini tempat ijtihadnya para fuqaha. Sehingga di kitab mahal itu diterangkan kalau ada orang muslim hidup di negara non muslim asal dia tidak mengalami penyiksaan yang ekstrim maka wajib di situ dan tidak boleh hijrah. Karena misalnya gini, ada komunitas kampung di Amerika atau di Australia. Di Australia yang jelas ada lah, sampai sekarang ada kampung Ampel. Itu banyak orang Madura. Saya kan ada yang kenal, sebagian mufti Australia itu ada yang sering ke sarang, diantaranya nemuin saya. Orang Maroko dulu. Jadi kalau sama saya bahasa Arab, bahasa pengantarnya bahasa Arab. Sering sekali ke sarang. Makanya putrane Yai sering ke Australia kalau pasanan karena diundang itu. Tapi saya pernah diajak nemuin.
Eh, Sekarang pertanyaan saya, ada satu petak bumi di Australia misalnya, ada sekitar misalnya 10 kilo persegi, di situ ada orang kampung muslim, di situ tidak ada perlakuan yang menistakan misalnya. Itu menurut kita mahali nggak boleh pindah. Li'alla yastauliyal kufaru tilkal ardo, supaya bumi ini yang sudah dipakai sujud, dipakai kebaikan, tidak lagi dikuasai orang kafir. Karena nanti dipakai sirikan lagi, dipakai. Nah, pertanyaannya karena tadi, boleh enggak meninggalkan ardullah yang dari tempat sujud, kemudian ditinggalkan, dipakai tidak sujud. Wah itu mahalul istihad. Makanya sahabat itu berdebat. Ketika Nabi sudah wafat, apakah baik tetap di Madinah apa keluar? Sebagian sahabat berpikir baik keluar, karena ciri khas Nabi adalah mendakwakan Islam di daerah yang belum tersentuh Islam. Makanya banyak yang ke Cina, banyak yang kemana-mana. Gila yang tersesat di Selat Malaka, ada yang pindah ke Aceh, ke Baros itu, Baros Sumatera. Makanya banyak yang meyakini Islam pertama di Indonesia ya yang di Baros itu muridnya Sayyidina Ali. Paham nggih? Wali Songo itu kan sudah abad modern, sudah abad 14-15. Ya sudah seperti itu. Makanya Cina itu termasuk awal sekali apa? Ada apa? Islam itu era sahabat. Karena semua ini bumi Allah, targetnya dipakai sujud. Tapi kita juga manusia takut orang Islam terkontaminasi kalau di daerah-daerah seperti itu. Nah, ulama mesti di fatwa-fatwa seperti ini itu mesti mamang. Nah, mamang ini jenis mahalul istihad. Nah, mahalul istihad ini kayak cawedok. Cawedok terpelajar, ambek ra terpelajar itu potensi jadi korban trafficking yang mana? Enggak jawab dulu. Loh, yo. Trafficking penjualan itu apa? Pokoknya rohana ya. Cawedok misalnya Cak Gunung Kidul canti wae lah, bocah Rembang canti wae lah. Yang terpelajar sama ndak itu potensi jadi korban trafficking yang mana? Yang ndak terpelajar. Ya oke, coba yang no sing anak kiai bayang ukuran umum. Bayang ukuran sepakat ya, yang tidak. Terus saiki sing tukang pacaran, tukang main lelaki, iku sing wong lugu apa sing terpelajar? Ya malah akhirnya kita khilaf, nah dia anak wedok diapakno ngono lho. Paham? Lah ngono iku jenenge fikih mahalul istihad. Ya angel dadi. Udah seperti ini enggak mungkin ulama ndak khilaf. Lho kalau nanti debat, kalau kan sering melak fasul masail. Boleh enggak perempuan jadi polisi? Wah itu semua ulama bilang pertama nggak boleh, di fasul masail semuanya bilang nggak boleh, kecuali saya bilang boleh. Begini dulu, alasannya, wah itu wilayah lelaki, nggak iso bayang Gus polisi wahyu tugas terus ditangkap ruhin. Misalnya polisi ayu sih toh nyetop ruhin be Mustafa goncean, terus piye jajal? Kira-kira sing aman itu sapa? Bayangno ruhin lah santri lho. Ndik keriting gak santri, wah mesti beling, cuma santri akhirnya rambeling. Pertama dijawab nggak boleh Yahudi. Tapi saya bikin satu pertanyaan gini, oke nggak boleh secara formal fikih. Tapi beberapa pengedar narkoba itu menyembunyikan narkoba itu di vagina perempuan. Itu kalau semua polisi itu laki, gimana cara menyelidikinya? Akhirnya cangkemmu Gus, lho yo ora iki pertanyaan. Iki pertanyaan. Ini kan fikih. Akhirnya kiai yo nak ngono oleh jagani sing kasus-kasus. Lah misalnya polisi deh ana wong gak ana narkobane terus polisi deh rukin BNN terus diduga disembunyikan di situ perkara kan. Nak polisi ini rasoleh yo beneran iki. Terus kasus lagi sekolah kedokteran juga gitu. Kalau menangi betul gitu, ada dua kiai debat. Boleh ndak perempuan sekolah kedokteran? Ini nih dunia kiai, nak wong nasional kan seratau mikir manjen. Wong nasional kan sekolah wae, ora usah mikir hukum. Ngawale seratau mikir hukum, kon es tuwek mati lagi para kiai biasa lah langganan ngono wis. Wis apa lah kelakuane semodele ngono rata-rata. Semai mati ngono lagi mikir akhirat, semelok wiridan, semelok ngaji macam-macam lah tren-trennya macam-macam.
Sing jelas aja kon ninggalo dhuwit iku tetep ora gelem lah iku. Dulu itu orang keyakinannya perempuan itu nggak boleh sekolah kedokteran. Mergo jarene gini. Balang pertanyaannya, sekarang itu kalau nggak ada yang sekolah kedokteran, dokter kandungan itu cowok semua. Itu kalau kelahiran mandek, itu ditangani oleh dokter laki-laki. Nak wong wedok haram sekolah kedokteran. Kowe iso bayangno misalnya anakmu ta bojomu kelahiran mandek terus ditangani dokter lelaki. Ora soleh kaya Ruhin misalnya, sek dokter. Ki iso bayangno. Akhirnya terus kiai mikir, ya boleh kalau gitu timbang. Nah, tapi masalahnya gini, oke itu dalam masalah itu jelas boleh dan tidaknya. Tapi masalahnya bikin masif. Apa kita milih fatwa boleh, nanti dimanfaatkan secara mutlak ya repot. Apa tetap milih fatwa tidak? Boleh. Karena ini sama-sama ada sisi plus minus. Dalam konteks narkoba yang disembunyikan di alatnya perempuan, kita milih boleh. Tapi dalam contoh-contoh yang perempuan harus ngadepi nyon sewu badan narkoba tembak-menembak, kan ya kasihan kalau itu polisi apa? Perempuan. Nah Imam Syafi'i itu selalu mikir seperti itu. Yura iso turu tenan. Mulane Ahmad Hambal dijak, aku iku ditok ijek kalong 36, isih ana sisane. Kowe gelem tak jak mikir. Mboten menjenengan mawon. Karena ya itu tadi tidak mudah. Lah iku jenenge mahallul ijtihad. Makanya menurut saya ya sudah akan begini terus ila yaumil qiyamah. Makanya masyhur itu. Niki kalau cerita Gifat ini masyhur. Saya pernah membawa makalah ini pas diminta di Pondok Sidogiri jadi narasumber. Nabi yang sezaman itu ada 3. Dengerin ya, Nabi yang sezaman itu ada 3. Tapi yang 2 ini tidak level. Yaitu Ibrahim dan Lut. Sebenarnya sezaman gitu, tapi nggak level karena Ibrahim itu pernah pamannya Nabi Lut. Sehingga sezaman tapi nggak ada dualitas ijtihad karena nggak level tadi apa? Lut dan siapa? Ibrahim. Makanya waqala inni muhajirun ila rabbi itu. Fa amana lahu Lutu wa qala inni muhajirun ila rabbi itu Nabi Lut ketika datang ke rumahnya Nabi siapa? Ibrahim. 2 Musa dan Harun. Tapi ini juga nggak level. Karena meskipun Harun itu kakaknya Nabi Musa, jadi Nabi itu karena proposalnya Nabi Musa. Jadi tetap ini sungkan sampai Nabi Isa. Yang sezaman dan benar-benar level itu hanya Yahya dan Isa. Mulai cilik ya podo pintere, lahir precet itu langsung podo pintere. Terus jadi Nabi sama-sama mustakil. Sitok ya anaknya Nabi, sitok anaknya wali. Yahya bin Zakaria berarti anaknya Nabi. Paham ya? Isa bin Maryam, anak wali. Boleh mulai cilik, podo pintere, podo soleh, babak. Jadi kalau Mustafa bin Ruhin dengan babak. Nah, ya, wah itu masyhur. Sama-sama Nabi top, sama-sama disebut Quran ya Yahya khudil kitabah biquwah. Nabi Yahya juga punya status wa atainaul hukma sobia. Dia tak kasih ilmu mulai zaman kecil. Nabi Isa juga statusnya wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Sitok mulai ning gendongan wis iso ngomong. Pokoke top padha tope mulai cilik. Ora ketemu tuwa ngene iki opo iki. Nah, yes pokoke manusa ngono wis pokoke urip ngono wis ora usah. Nah. Ini cerita ya pentingnya istihad. Nabi Yahya itu senangannya takok ngene mbek Nabi Isa. Sampeyan lihat di kitab Khilyatul Auliya. Tapi orang-orang duwe repot. Mesti kula ngaji nak menono sing duwe. Ning bab Kabil Ahbar. Nabi Yahya senengane takok ngene, aina khiyarun nas. Daerah sing akeh wong apik endi ya? Sampai Nabi Isa gak dijawab. Malah ditakoki ngene mbek Nabi Isa, aina syirarun nas. Daerah sing akeh wong elek endi? Dadi takokan iku padha ora dijawab. Ya tak balik mana ya. Nabi Yahya takok aina khiyarun nas. Wong-wong sing apik ning daerah ndi? Misale maro Yogya takok, aina khiyarun nas. Daerah apik kene iku ndi? Nah Nabi Isa takok, aina syirarun nas. Daerah elek iku ning ndi? Wis padha ora dijawab e. Sesuk padha takoki. Nabi Isa takok sik, kok kowe amen takok aina khiyarun nas iku maksud piye? Ya enak kumpul wong soleh-soleh, salat bareng, ibadah bareng. Pokoke penak kumpul wong soleh ku penak. Paling gak katut soleh. Ya jare Nabi Isa ya fair, asop ta ya oke pinter kowe. Gentena Nabi Yahya takok, maksud piye? Amen takok wong elek ku piye? Ini daerah elek.
ana nabiyun, aku iku nabi. Biman zilatit tabib yudawil mardo. Aku iku dokter. Ya golek sing daerah endemik penyakit. Wong dokter kok golek wong waras. Kalau Anda peneliti satu penyakit, golek daerah wong waras apa wong penyakitan? Berarti ki madzhab Nabi Isa. Tapi nek awak ora kuat ketularan apa ngobati? Kowe tak cul ning daerah prostitusi iku kira-kira nobatno apa katut? Ya ora usah takokno, pokoke dua istihad itu sama-sama hebat, yaiku Yahya ambek Isa. Kemilih ndi? Wis ngono, akhire umat Nabi yo macam-macam. Ono sing nyerempet-nyerempet amen dakwah ning daerah nakal, tapi yo aki-aki ya rontok. Rata-rata rontok tak selamat. Rontok, tapi yo nontu, yo ono sing tobat, yo ono sing rontok katut, yo sempoh random. Sama. Lah Nabi Yahya itu, Nabi Isa itu senane rontok nyon sewu, rontok merengut, rontok papoh nus rontok. Urip iku Masya Allah, astagfirullah, astagfirullah, suara. Nabi Yahya itu santai, happy, ceria. Cara kiai kayak aku lah, kayak Mustafa lah, happy, ceria. Ketemu gejol-gejolkan. Mali aroka abisan ka annaka taqnatu min rahmatillah. Aku roh kowe amen merengut. Kaya wong putus asa karo rahmati Allah. Rahmati Allah jembar ben merengut wong kok ora diisin. Rahmati Allah jembar wae merengut ya. Terjawab Nabi Isa ini. Mali aroka aminan ka annaka ta'manu min makrillah. Wong kok guya-guyu kaya ora ono adab bae. Jadi wong loro nak gejlokan kualitasnya sama. Makanya saya bilang, Nabi yang satu periode, yang gejlokannya sama itu hanya Yahya dan Isa. Dan itu karena Nabi ngendikan al-ulama warasatul anbiya. Jadi Nabi ngendikan ora kok al-ulama warasati. Ulama itu pewarisku ndak, tapi warasatul anbiya. Sehingga semua gaya nabi-nabi dulu itu ada pada ulama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak diceritani Mbah Mun paling kula kenang cerita niku. Imam paling alim termasuk sinten? Imam Nawawi. Sinten? Imam Nawawi ngarang kitab niku dimot unta wae ra kuat. Wong Majmu' tok 17 jilid. Ngarang fikih jenenge Majmu' 17. Kula gadah. Zaman niku mau regane mon 2.700.000. Mulane rogen ratuku mergo serah regane kan 2.700.000. Niku 17 jilid. Niku sing Majmu' tok. Niku mboten kawin. Ora terlintas blas jenenge kawin. Delala mbek abahe iku jenenge Yahya. Cilike iku udah mbek abahe dijenakno Yahya. Coba Nabi Yahya itu nabi yang apa? Nabi yang tidak nikah dan enggak terlintas seneng cawe itu. Wa sayyidau wa hasura wa nabiyyam minas sholih. Ya ono mate nabi wis alim bojone akeh. Nabi Sulaiman yo iki milih ndi? Milih bojone akeh lah ya ora paham. Jelas iku. Dadi dua nabi iki zadelalah umat Nabi di Torekoh besar dua, yaitu Abdul Hasan Asyadzili dan Sayyid Abdullah Al-Haddad. Ini termasuk orang top dalam mazhab Torekoh. Meskipun nggak sezaman, tapi ini termasuk orang keren lah. Ya tentu ada Syekh Abdul Qadir Jailani, ada Imam Ghazali, tapi termasuk yang terkenal top itu Abdul Hasan apa? Asyadzili sama Sayyid Abdullah Al-Haddad. Itu Sayyid Abdullah Al-Haddad misalnya takok rugen. Kowe ngaji sapa? Misalnya, kalau ngaji Kiai Mustafa. Kiaimu tau nangis gak anak pas mulang? Mboten nate. Lereni ngaji kiai ngono niku. Koyok ra dosa ora iso nangis. Atune atos kiaimu. Nah, Abdul Hasan Asyadzili walian takokane. Kiaimu sapa? Kula ngaji Gus Pak. Kiaimu nak mulang guyu to ora? Nak dijawab ora guyu, lereni ngaji kiai. Wong kok ora iso syukur. Takokane ku, kiaimu tau guyu to ora pas mulang? Mboten nate amen istighfar men wedi. Lereni ngono. Wong ora iso syukur. Dari sing sitok itu. Dadi piye? Ya padha-padha masuk akal. Ki milih ndi? Lah kowe iku ora ndek madzhab, guyu yo gelem nangis yo gelem. Aku makom wis ya Sadili yo Haddadi dadi wis gak jelas tapi. Abdul Hasan Asyadzili itu bahkan gak percaya kalau ada sholat gak sah, itu gak percaya. Saking ekstrimnya dia cara syukurnya Allah Subhanahu. Pernah ya ada muridnya itu habis sholat. Umumnya orang habis sholat itu kan gak yakin kalau sholatnya diterima apa enggak. Umumnya orang sholat kalau habis sholat yakin diterima apa enggak. Enggak yakin kan?
Takut rukunnya ada yang cacat atau syaratnya ada yang cacat atau pakaiannya pakai pakaian enggak bener. Abdul Hasan Asyadili ketika muridnya ngeluh itu dimaki-maki. Masyhur itu, saya hafal dawe. Qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a syuhudit taqsir. Sak kowe diparingi rezeki salat sing syukur, pira-pira kowe tau ditakdir, tau sujud, tau rukuk, kecangkeman, njuk sempurna barang. Njuk sempurna iku sombong. Pokoke dikai pangeran sithik. Misale dikai pangeran, apel sitok wis syukur ta, nggih syukur. Dikai pangeran sego tok mek tempe syukur, nggih syukur. Ngeluh pantes ora boten pat. Lah iya kok wis diparingi sujud mek rukuk ya wis syukur. Ngeluh barang itu. Kepengin sempurna keangkuhan cara Abdul Hasan Asyadili. Tapi cara Sayyid Abdul Haddad bar salat kok liha-liha kaya ahli swarga ya diwamuk. Apa mesti ditampa pleta-pleta kira-kira gitu. Ki milih ndi? Ah kan milih ndi? Siapa? Syukur kowe Mus. Lho. Daerah juruan mbahmu. Jadi makanya ini kan ya makanya ini berkah, ada Sayyid Abdul Haddad ya berkah, kita dapat kitabnya banyak, mulai Nasoih Diniyah, Risalatul, banyak sekali kita. Ada Madzhab Abdul Hasan apa? Asyadili, kita punya kitabnya banyak yang diriwayatkan beliau, yaitu umumnya kitab hikam. Hikam, Madzhab yang di hikam itu cerminan Abdul Hasan apa? Asyadili, karena hikam itu putu murid. Hikam itu muridnya Abdul Abbas Al-Mursi, Abdul Abbas Al-Mursi muridnya Abdul Hasan apa? Asyadili. Dan riwayat Madzhab Sadili itu semuanya tercermin dalam kitab apa? Hikam. Makanya kitab hikam itu kitab yang paling gampang membangkitkan apa? Optimis. Pokoknya optimis terus hikam. Misalnya gini, contoh gampang. Ilahi ma yaliku bilukmi wa minka ma yaliku bikaromika. Saya memang layak dihujat karena sifat buruk saya. Tapi wa minka ma yaliku bikaromika. Tapi rahmat engkau selalu bisa mendapatkan saya. Ilahi kullama ayasatni ausofi atma'atni minnatuka. Ya Allah, ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, tapi saya akan optimis lagi karena engkau adalah orang yang zat yang banyak rahmatnya. Kullama akhrasani lu'mi antaqani karomuka wa kullama ayasatni ausofi atma'atni minnatuka. Setiap saya ingat keburukan saya maka saya putus asa, tapi terbangkitkan lagi motivasi saya karena rahmatmu begitu luas. Nah, itu hikam. Hikam itu putu muridnya siapa? Abdul Hasan Asyadili. Sehingga orang Indonesia berkah kan, ono sing ngomen maca hikam, ono sing maca Nasoih Diniyah. Wis kondang tenan. Mulane kudune wong Indonesia ku wali dua sisi. Mesti wali ala Abdul Hasan apa? Asyadili wali ala Sayyid Abdul Haddad. Tapi dadine ra jelas ngene iki mergo. Tapi ini khazanah. Dan itu mewakili dawuh pangeran wayat unana rohobau warohaba. Kita harus punya rasa cinta yang luar biasa, tapi juga punya rasa takut yang luar biasa. Tapi saya karena muridnya Mbah Mun, muridnya Bapak, guru-guru saya senang ceria, Bapak juga senang ceria, ya milih ceria. Jadi Bapak ngaji dek gremeng, amen istighfar, men melas, diarani sangune kurang malah repot. Mendingan guyon dadi sing ngaji ora perasaan, damai apa? Kata beliau lagi, wong ngaji ke wong sumpek kabeh, nek usah mulang ora usah disumpekno, malah dobel apa? Dobel sumpek. Ya seperti itu, Quran yang menceritakan kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Itu mirip madzhab Abdul Hasan apa? Asyadili. Tapi Quran juga cerita orang-orang baik adalah yabkun, apa? Yabkun. Idza tusla alaihim yakhiruna li asqani sujada wa yakhiruna li asqani yabkuna wa yaziduhum khusyu'a. Jadi orang baik diceritani Allah dua kali. Ada yang fal yafrahu, ada yang apa? Ya bekun. Jadi mulane kula suwun pokoke kula jenengan sing syukur bahwa benar-benar ulama Rasulullah itu al ulama warasatul apa? Anbiya. Dulu nabi-nabi ya ada Yahya dan siapa? Isa tadi. Jadi enggak ada nabi sezaman yang madhabnya selevel kayak levelnya madhabnya Yahya dan siapa? Isa. Jadi sing sitok wow. Aina khiyarun nas. Sing situ orang jawab, aina sirorun nas. Takok ora dijawab malah takok menawa ora ana nabi bantah-bantahan koyo kowe ora ana. Bangkune reality show koyo
Apa dua sisi ngono ya ora ono. Nabi ku ya ora bantah-bantahan terus debat ngono ya ora ono. Apa meneh ana MC-ne barang ya ora ono. Nabi padha wong insope padha wong saleh. Takok ora dijawab ora tersinggung. Aina khiyarun nas. Sing sitok takok aina syirarun nas. Ora kok takok ora dijawab malah takok ya ora ono ngono. Akhirnya takok, bareng padha takoke terus maksudem piye? Enak kumpul wong saleh. Nak menawa katut saleh. Dari Nabi Isa, aku iku nabi. Nabi iku dokter. Dokter iki goleki sing penyakit. Akhirnya padha insofe. Ya wis kayak apa luar biasanya khazanah kita. Saiki orang ngger Islam ekstrim kaya-kaya sing lunak iku salah. Ngger sing Nusantara sing ekstrim salah. Iku mbah padha mbah ora ero. Aku ya ora ero Islam malah apa ya ora ero. Pokoke Islam ngono wae. Jangan aja Islam KTP lah, iku sinetron iku. Waja'an lan gawe sapa ingsun benahum antarane wong akeh bena sabain antarane sabak wa hum utai sabak iku bil Yaman. Imam Suyuti pinter. Wa hum bil Yaman yo, jelas yo. Wa hum bil Yaman. Dadi Wonosobo iku ning Yaman. Ya soalnya sing jelas cerita Sabak itu adanya di yakin ya wajib yakin sempurna benahum antarane wong Sabak wahum te penduduk Sabak bil Yamani ana ing negara Yaman wis kono lho pokoke kulon ana kulon sing banget ora kulon pas ana Sobo maksudnya Yaman iku pinggire Mekah kaya aja takok wetane tak kulone ora roh wae. Wa bainal qura lan antarane perkampungan alati kang barokna kang barokah ingsun fiha ing dalem lati. Ukuran tak berkahi misale bil ma'i lan gampang banyune wasajari lan akeh tetumbuhane. Wa ya te qura sing diceritakno barokna fiha qura Syam iku daerah-daerah Syam. Alati kang yasiruna kang padha lumaku sapa wong akeh ilaha maring Syam litijarati krana dagangan. Dimulai riyen orang itu ya modern, orang Yaman kalau dagang ke Syam. Syam itu ya Libanon, Israel, Palestina, Syria itu semuanya dulu namanya apa? Syam. Wa ja'alna bainahum wa bainal qural lati barokna fiha. Ingsun gawe quron ing perkampungan dhahiratan kang saling sambung. Mutawasilatan tegese saling sambung minal Yamani saking Yaman ila Syami maring napa? Syam. Jadi nak perjalanan jauh gak masalah karena meskipun lintas negara selalu ada sehingga nggak perlu ada rasa takut, nggak perlu ada rasa nggak bekal akeh, wong kok gampang ning dalan ono, cara saiki ning dalan ono warung gitu. Makanya berkah gitu yang sing gawe masjid pinggir dalan, karena orang-orang yang mau sholat itu nyaman. Kemana saja di Jawa itu nyaman sekali, karena sholat setiap saat di pinggir-pinggir jalan banyak nopo masjid dan semuanya alhamdulillah fasilitasnya gampang. Maksudnya jeding-jedingnya gampang, genwudune gampang. Mungkin ya Jawa, Sumatera, Kalimantan ya, mungkin sebagian daerah. Mungkin kayak kangelan ya ning NTT lah. Tapi kan gak kelar lungorono oleh musuh, jadi rasa tak tentokno. Wa qadarna lan wus gawe gampang ingsun nekdirno ingsun via ing dalam Quran dhahira asyara via fil Quran dhahirati asyara ing gampang mlaku. Bihaitsu yaqilun askirane iso padha istirahat siang. Nggih, qala yaqilu qailulah maknane istirahat napa? Siang. Fi wahidatin ing siji daerah. Wa yabituna lan istirahat malam. Dadi bahasa Arab kuwi eling-eling nggih. Nah istirahat siang jenenge qailulah napa? Kailulah, nah istirahat malam jenis mabit napa? Mabit. Wa bitulan padha nginep sapa penduduk napa? Sabak fi ukhra ing dalam kampung sing liya. Jadi misalnya siang istirahat ning daerah iki, nak malam ning iki. Ilan tihai safarihim tumeka maring entake lungane penduduk Sabak. Walah tajunan ora butuh sapa penduduk Sabak fi safar ila hamlizadin maring gawa sangu biaya wa mainan banyu. Maksudnya karena banyak perkampungan gak perlu go bekal air. Mergo kok ning mana-mana ada napa? Air. Bayangno nek sedurunge disiksa sakniki kan dadi padang pasir sakwise diadep sing wong Sabak. Wa qulna lan nitahno ingsun, matur ingsun pangeran nitahno siru fiha. Siru lumako sira kabeh fiha ing dalam daerah-daerah iku kabeh layal ya ing pira-pira bengi wa yamanan pira-pira dina aminina kang ngono aminina hale ngrasa sentosa sira kabeh, ngrasa aman sira kabeh. Manane aman la takhafuna tegese ora wedi sira kabeh filailin ing dalam bengi wala fianare ing dalam mrino. Jadi karena ada perkampungan yang selalu berurutan, selalu bersambung menyambung sehingga enggak perlu ada rasa takut dan orangnya soleh semua, enggak kriminal semua, udaranya bagus. Tapi lucunya ketika masyarakat diberi fasilitas Allah seperti itu malah ingin kampung itu adalah
ingin bepergian sing keren, yaiku carane nggo bekal yang banyak ben disawang tonggo keren. Gak kurang ajar tapi manusa. Dadi nak lunga ora nggo bekal karena fasilitas di jalan, kersane kan gak keren. Mereka ingin keren. Carane piye? Lunga di daerah-daerah sing dia butuh bekal banyak, kemudian disawang tonggo sawangane orang kaya raya. Saiki wong lah kan yo ngono kelakuan. Nggih sanjen yo ngono tenan wis repot. Lunga nggo mobil mewah sangu akeh ben keren. Umpama kowe duwe mobil Alphard terus ning hutan gak ono sing delok kan ya ora ono keren. Kowe nganti tuku mobil mewah iku karena yang melihat apa karena kamu coba? Karena yang melihat. Jajal kowe misale duwe Alphard atau duwe Lamborghini terus ning gone hutan ra ono sing delok, kowe bangga ta? Utawa ketemu wong kaya aku sing ora kagum donya, kakuati ngono. Tetep kenikmatan itu karena wow keren mobilnya. Mulane wong delok muni wah iku melok nyumbang kere, nyumbang wong sombong ya iku. Ana wong kere delok mobil Alphard muni wow, iku akhire sing duwe kan kumo luhur mergo diwokno sing kere. Ya jajal misale wong cuek kabeh. Kan gak ana ngefeke kan? Lha iku wong nyaman yang ngono, wong nyaman iku nak lungane biasa-biasa wae ora diwono. Akhire seneng lunga sing perlu berperkalan banyak ben diwono wong-wong kira itu terus muni faqalu rabbana ba'id baina napa asfarina. Faqalu mongko padha ngucap sapa penduduk Yaman, rabbana do pengiran kita ba'id. Kala aturi maringi jarak adoh panjenengan fi qiraatin ba'id. Kira kita napa? Ba'id nganggo alif. Faqalu rabbana ba'id. Nak kira ai sebagian apa ba'id tambah napa? Alif. Nak kira kita napa? Ba'id. Faqalu rabbana nggih leres nggih. Kira kita nggih Pak Udi. Ba'id nggih. Kalau kakek mau kiro asap, kadang nganti lali kiro dhewe. Nak kira tau maca bingung kabeh. Srepet. Kula niku termasuk napa nggih, pecinta sab'a sing oportunis. Maksud oportunis niku Pak Udi. Nah ada kiroa yang lebih menopang apa? Makna. Iku otomatis iku koyo tertanam di hati. Padahal kudune kan yo ora ngono. Tapi piye mesti takdir pangeran ngono apa-apa. Gawe protes yo ora iso. Ora melok dadi pangeran kok napa? Protes. Wa fi qiraatin ba'id baina asfarina ing dalam antarane pira-pira perjalanan ingsun ila sami maring sam. Nah, mereka berdoa begini, ij'al tegese damel panjenengan ha ing kuron dhahira jenengan damel mafawiza ing pira-pira daerah sing tandus ing padang Sahara. Tujuane liyata tawalu supaya iso padha nyombongi sapa ngake alal fuqara ing atase pira-pira fakir. Ya Allah, desa ini terlalu sempurna, kalau kita pergi banyak kampung itu kita tidak perlu bekal, gak keren. Coba ini jadikan gurun apa? Sahara sehingga setiap yang pergi itu pasti bawa bekal banyak terus disawang tonggo keren ya, gak kurang ajar. Jadi kayak Mekah apa daerah Sam tandus ngono gara-gara kurang ngajare wong Sabak, amen kira ono sobo kurang ngajare wong napa? Sabak. Mergo njuk dadi padang pasir ben ape lu nganggo bekal banyak. Yo njuk tanpa banyu. Mergo nek ana banyu berarti dekne ra ketok keren. Tak critani wong dhisik ku nak lunga iku ana unta sing ditumpahi terus ana unta sing nggo banyu ana unta sing nggawa roti dadi nek wong sugih lunga minimal nggawa telung unta dadi wong fakir delok iku terus wow kok paham ya sing fakir terus ra kelas ngoblas apa ngrumat wedhus kuru ning omah terus paham ya iku jenenge liyata tawalu alal fuqara biruku bil rawakhili kelawan numpaki pira-pira unta tunggangan wa hamli zati lan nggawa bekal wal ma'ilan gawa banyu fabatoru mongko ngangkuwi sapa ngakeh nyombongi sapa ngakeh anikmata ing nikmat. Dadi manusa iku yo aneh. Dadi kadang wis diparingi gampang mbek pangeran iku seneng sing. Contoh paling gampang ngeten nggih. Wis niki rungokno tenan sampean ora usah tersinggung. Kena tersinggung berarti ra bakat wong saleh. Nggih, kowe anggere tersinggung berarti gak bakat dadi wong saleh. Kula niku yo dicandalem, kula niku kiai Kang, yo dicandalem. Nggih lanang itu duwe kathah, mbak nggih kathah-kathah. Tapi zaman saya ngontrak, zaman saya miskin kan ya biasa nggih kopi dhewe. Esuk-esuk tangi turu nggih kopi dhewe, ya asik. Ngopi mbek nglamun ngayal ngono kan sos ya kan ya. Tapi ketika kita wis dadi wong keren, wong sugih. Nggih kopi njuk gawekno buro, nek ora ngamuk. Nek ora pas rasane ngamuk. Lha wong liya kok kon pas ku piye le blok-blok. Wong karuan wong liya kok mbok kon pas iku piye? Terus campur kowe ngamuk. Wong ngamuk iku ora iso ngrasakno enake kopi. Nah itu kan mau gagah-gagahan tok mergo sing darani sugih nek wis kopi digawekno
Burole wong zaman gawe dhewe wis nikmat. Lho kula mboten song. Kula nganti sakniki nggawe kopi dhewe. Takokno bojoku. Angger wis nggawe kopi dhewe. Bukan karena saya ndak mau nyuruh istri ndak. Urip gak usah repot. Repot tuh ben ngliwati siratal mustaqim. Ngono ku ujung-ujunge nggo gagah-gagahan tok. Kula dikanca ning Jakarta. Saged nyangoni kula nu 2 juta. Ketemu teng bandara nyangoni kula 2 juta. Gus kula saiki wong sugih, kok iso cek kere cek golek dhuwit ning Jakarta. Kok sugih wis. Sugih aku ora golek dhuwit ning Jakarta. Lah nek percaya dhuwit iki tak kekno kowe. Aku ning omah dhuwitku yo 1 juta 2 juta, tapi wis ora golek-golek sugih aku cek golek. Lho ora ngono Gus, ukuran ning Jakarta kok ora sugih Gus. Kancaku dhisik. Kula di satpam, jadi ukuran sugih iku satpam. Mergo dhek satpam. Waktu angker teko satpame mlayu bukakno pintu. Yo gagal Gus. Gagal apa? Quran iku aku ora. Iku yo kawulane pangeran, iku yo kawulane pangeran umat Kanjeng Nabi iso imane luwih apik timbang kowe. Astagfirullah, ora usah keliru wis tetep omong. Nah kecuali kene atem ngene, kowe ora butuh satpam, terus ana wong butuh pekerjaan, nak mbok kaithok iku izin terus butuh pekerjaan gak apa-apa. Berarti kowe ngekeki pekerjaan mergo wong iku izin nak entuk dhuwit gratis. Tapi nek kowe gagalan ngongkon Firaun, tukang ngongkon Firaun. Nabi ku dhe candhalem jenenge Anas. Iku Anas tahu misal kon nyeluk Ruhin. Nas Anas celukno Ruhin. Kalau lagi dinteni suwi ku ora teko-teko. Bareng dipanani Nabi Anas tinggal dolanan ning dalan. Masyhur gitu. Ngono Nabi ora duka. Mulane Anas ketika ditanya, "Apa kenangan Anda 10 tahun jadi candhaleme Nabi?" Fawwah maqala li syai'at maqala li syai'in taraktuhu lima tarakta wala li syai'in fa'altuhu lima fa'alta. Masyhur hadis ini. Kenangan saya jadi candhaleme Kanjeng Nabi 10 tahun. Nabi enggak pernah menegur saya atas semua yang saya lakukan lima fa'alta wala li syai'in taraktuhu lima tarakta. Nanti Anas juga kuati kapan ditegur Nabi. Jadi aku piye ora tau ditakoki. Ninggal apa ora ditakoki? Yes kaya ada sahabat sing bentak pembantu nih. Ya Marian pembantu iku budak riyen. Pas Nabi dalape dolanan sahabat iku. Diseneni mbek Nabi. Lawah aqdaru minka alaihi. Lawahu aqdaru alaika minka alaihi. Kula cek apal hadis. Lawah aqdaru minka alaika. Lawah aqdaru alaika minka alaihi. Allah luwih kuwasa nyiksa kowe tinimbang kowe nyiksa cah iku. Saiki kowe dadi cah iku dadi buruhmu, sok ben diwalikke dadi buruhe. Allah iso nggih rubang. Tok dadi setruk terus dadi buruhe ngel-ngel wong akeh. Nangis. Terus dekne langsung cah iku diceluk anta khurun wajillah. Terus jare Kanjeng Nabi, umpama kira merdekakno budak iku, mesti kowe dikek adab pangeran saiki juga. Dadi dhisik penghormatan pada pembantu sampai seperti itu. Ikhwanukum khwalukum ja'alakum wa baina aidikum. Kancame sing dadi buruh iku ya kawulane Allah kabeh. Cuma ditakdir dadi buruh, tapi statusnya sama. Nah semenjak itu mulai sahabat dulu mbek buruh ya do apik. Makanya kiai-kiai sing alim mbek cah daleme ya do apik-apik kaya anake kaya dulure ya do biasa. Bahkan sebagian pondok-pondok sepuh nak ngundang kiyaine do abah do umi kaya keluarga sudah biasa saja. Cuma lagi nuruhin udah mau utang abah, waduh di bapak keriting. Jadi dulu ngono pun, jadi ya happy. Lho kula riyen sering disentak bapak perkara misalnya saya naik mbek santri. Saya sekarang sering nyentak saya naik mbek santri karena itu tadi. Lah saiki urip ora ngono karena tadi. Kadang mek buruh iku nyuwun sewu wis niate istitolah, nggo gaya. Kan keren to misalnya ana tamu terus ngongkon, ana ya buka pintu pelayon. Saake satpam kadang lagi mangan sak puluhan. Bebet mau wayu. Piye ge jajan? Mangane ra diterus. Niku ana tamuku, kanca masa lalu wis sugih pelayon piye. Lah rumah iso wae imane cah iki sak dhuwure imanmu sempur. Ngono bareng pidato ngaji, inna akramakum 'indallahi atqakum. Kadang buruh luwih apik dibang majikan. Lah nek keyakinan ngono kelakuane aja ngono le dul-dul paham. Ngomongnya wae inna akramakum 'indallahi atqakum. Bocah kok ora karu-karuan. Mulane kula mbek jenengan masuk jenengan jarine santri kula, tak jamin kula jarang ngongkon sampean tak jamin. Kula kale bapak ya ora majibno santri teko, ora oleh majib-majibno. Kula mboten ate tanglet sing teko sapa ora teko ya ora apa-apa. Ora teko ya apik, teko ya apik. Tak anggap teko ya cah plesir sing ora teko ana uzur bar ngono tok gampang. Kula nate diprovokasi kiai. Gus jenengan kudune alumni harus datang kale abah jenengan gini-gini. Pangeran tapi majib-majibno. Kudune padha. Lah Gus para pangeran kok urung cek eling makhluk wae. Aja ngono ya, aja ngono piye makom mbek aku iku beda om.
Bocah kok. Jadi kesulitan manusia itu sebagian diciptakan kita sendiri. Jajal kowe zaman melarat itu lunga dhewean terus delok Gunung Kidul, segoro kidul lak wis seneng mbek rokokan delok segoro wis seneng. Bareng wis sugih ada gak lunga ngajak pembantu. Pembantu loro ana sing gelar apa terus kowe lunga makan-makan mbek bojomu, pembantumu waduh. Nek dhisik ku dhewean temangsang ning gunung ya enak wae. Lho bareng wis sugih kok malah syarat untuk mendapatkan kenikmatan butuh sekian banyak perangkat. Saiki untuk seneng butuh banyak perangkat sama yang sedikit perangkat cerdas di sakjane. Cerdas yang sedikit perangkat. Tapi niku wis ra usum, wong ngaji koyo aku iku wis ra usum. Kula pun minoritas. Mulane kula jarang purun fatwa, kula wis ngrasa minoritas. Cuma ditekdir ana nganggur-nganggur ngene ngaji, alhamdulillah ngono wae, tapi wis pikiran kok kula minoritas. Tapi ini yang benar. Rasulullah wis sayyidul khalqi wis akramul khalqi biasa ning dalam dhewean. Wa yaksifuna alahu wa yarqa'u thawbahu wa yasiru fi khidmati ahli bi siratin sariyah. Nabi kadang sahabat ape sowan Nabi cek nyapu halamane. Kadang cek nata sandale dijahit dhewe. Kebayang wis saiki wong mubalek nglakoni ngono. Kebayang ta ora? Sing biasa maulud muni tiru sunah Nabi. Kebayang. Ayo Fauzi biasa pidato pisan kowe. Ngakoni ngono. Mesti ora ngenyek biasa wae iki cerita maksudnya. Sing tobat ya monggo sing ora buan. Oh maca maulid ya jelas waya apa wa yakhsifuna alahu wa yarqa'u thawbahu wa yasiru fi khidmati ahli bi siratin sariyah. Nabi ku pakaiane rusak ya dijahit biasa. Meskipun Nabi kadang nggih ngongkon, tapi kadang sekali. Kula nganti saiki ya duwe, dom iki biasa kula jahit biasa. Kadang ngongkon mbak dalam, kadang kang, tapi ya kadang tak lakoni. Kalau nganti saat ini lu ngodewan gitu biasa mau. Di sini lu ngodewan ya, ini kalau biasa. Lu ngambil anak kelotok piambak gitu biasa, neng laut, bedolanan. Ini zaman kita melarat ngono ya wes asik. Kita saya bareng suka, ono pembantu. Siapkan tempat nanti saya ke sana. Ngono pun ora tau ngaji ku pantes. Subhanallah, subhanallah. Keliru sithik, dua mau apa? Subhanallah, iku ono pangeran ta ora. Aku yakin malaikat-malik menunggu yang seperti itu ya, ya. Kabeh kawulane pangeran enak wae. Kanjeng Nabi sampai koyo ngono akhlake. Anas ngamuk Anas wae rawani, padahal Anas iku trimo canda. Kenangane Anas eling-eling kok. Fa wa maqala li lisain fa'altu lima fa'alta wa la lisain taraktu lima tarakta. Yo do tobat yo. Ya paling gak tahu tobat lah, kok umat neh tobat neh, tapi lumayan, ojo sama sekali gak pernah dengar ngaji kayak saya. Bahaya nanti kalau Islam kelakuan ngono iku gak boleh. Nabi-nabi gitu semua. Nabi Zakaria itu rak pamane Sayyidah Maryam. Seorang paman, nabi terkenal iku nak nglayani Maryam dilayani piyambak. Digawe cara Indonesia itu dilayani dhewe. Mergo Maryam ku itikaf ning mihrab. Iku Nabi Zakaria piyambak cara kene ya sing ngeteri jajan makanan ditro dhewe ora ana ning riwayat ditro cah dalem ora ana. Bareng ditotok-totok masyhur akhire Zakaria ngerti keramate ponakane Sayyidah napa? Kullama dakhala 'alaiha Zakariyal mihrab wajada 'indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadza qalat wa min inda. Iku pelajarannya adalah Zakaria sing pernah paman nganterkan sendiri. Lho kalau nganti saiki biasa, kalau mboten sombong, kalau nganti saiki biasa damel nomi anak-anak kula anak dalu nggih biasa guyon. Bukan karena ingin tawadhu nggih mboten, pancen niku akhlake wong mukmin ora niat tawadhu mboten, kula ora gadah niat tawadhu. Jen akhlake wong waras ngono iku Mas. Kok ora waras wong ngomong. Wis terus-terusno dhewe lah suka. Sama wis pokoke terusno dhewe wis. Kowe tersinggung ya karepmu ora ya karepmu wis pokoke iki ngaji, wis pancen ngono iku akhlake para pilihane pangeran dhisik udah ngoten. Sampeyan roh critane Sayyidah Fatimah, putriane sapa aja? Putrine sapa aja Fatimah? Kanjeng Nabi. Iku tangane ngapal perkara nutu. Saiki ana ning kapalan. Utawa bunyai. Ora ana. Sampai ana cerita Bilal tau didongakno Nabi gara-gara subuh cara kene jam berapa? Kira umume. 4:30 lah misalnya jam 4 ya, setengah 5 ya mesti subuh ya, 4 resiko. Biasanya 4:30 itu Bilal pasti sudah adzan. Singkat cerita, Bilal itu terlambat adzan. Rasulullah sampai melaku ning masjid. Ya apa? Ya taroddat tindakan ngalor ngidul.
Bilal datang sudah mepet tulu samsi, agak terlambat sekali. Terus Bilal ditanya, dulu itu kalau orang nutu itu kan mesti di luar rumah. Sama neleng kan omah kuno nak aktivitas itu kan di luar rumah. Jadi buat tentang jero pawon tapi apa? Di luar apa? Rumah. Kalau eleng, kalau kan gak ada warisan dalam buyut itu nggon nutu nggo apa ya di luar rumah. Nggon nutu nggon apa? Numbuk napa? Padi. Singkat cerita itu Kifat, Bilal itu lewat. Sayyidah Fatimah itu kebingungan gendong Hasan Husain. Angger ditinggal nutu nangis. Angger digendong nutune gak kelar-kelar apa? Singkat cerita terus Bilal datang menawarkan ya gamane cara Jawa ya Fatimah, apa saya yang gendong anak engkau jenengan yang nutu, apa saya yang nutu jenengan yang gendong anak. Terus dari Fatimah, aku sing gendong anakku, anak alamu bima, saya lebih tahu tentang anak saya. Singkat cerita terus Bilal itu nutu. Karena nutu tadi terus terlambat datang ke apa? Masjid. Itu di riwayat itu Bilal pernah bantu itu karena satu kejadian ketepaan. Tapi hariannya Sayyidah Fatimah tetap nutu sendiri. Terus Kanjeng Nabi itu rahimakallah bima rahimta Fatimah. Semoga Allah melasi kowe mergo kowe bar melasi Fatimah. Jadi dulu hidup itu rileks sekali. Sidina Ali juga gitu, ngerti Nabi gak iso mangan buruh ning wong Yahudi. Yaiku ana wong Yahudi ku ngumbah ikune manen kurma terus Sayyidah Ali menawarkan jasa terus untuk gaji melayu terus didahar mbek Rasulullah. Kayak apa? Jadi dulu hidup itu heroik. Tapi setelah Fathu Mekah, setelah Futuhat ya tetap seperti itu. Hebatnya sahabat setelah Futuhat ya. Nabi ketika sudah kaya Futuhat, tahu dahar ambek Sayyidina Ali, ambek Abdurrahman bin Auf lagi dahar 30-an terus leren. Ketika ditanya ya Rasulullah, bukankah kita sudah cukupan semua? 200 alunna yauma idzin anin semua nikmat ini nanti ada hisabnya. Wis dok kene wae ben hisabe ra akeh-akeh. Do tahu. Tapi nak pidato Maulid do piye? Hidup sunnah Rasul. Sunnah Rasul mbahmu. Ya tapi ngomong ngono itu luwih apik dibanding hidup dangdut. Ya cuma itu terlalu lah. Pokoknya sunnah Rasul itu paling khas tawadhu wis jelas kana Rasul ahsanan nasi khalqau wa khuluqu. Akhlak Nabi yang paling disebut Quran wa innaka la ala khuluqin adim. Sebelum niru yang lain nirulah tawadhunya. Ya tawadhu paling gampang, gak gampang ngongkon itu sudah bagus. Itu sudah bagus. Gak ngatur orang itu sudah bagus. Karena orang pasti punya urusan sendiri. Mane sampean rasa tersinggung nek kula orang ngongkon sampean. Ora kok krana kula ora butuh iki butuh. Tapi tak angen-angen sampean kan urusane akeh. Ruhin wis sibuke ra karuan, tang itu sibuk ngopi rokok. Bariku delok wong liwat ning ngarep omahe. Itu kan satu kesibukan. Kok Mustofa ya ngono. Malah sering masakno bojone iki rodok kacau iki. Lanang nggih putino saking tawadhuke men apa? Sering masak ya. Iku ketawadhuan. Fa bataru mongko padha napa ngingkari sapa kaum Sabak nikmata ing nikmat. Wa dzalamu lan padha nganiaya sapa kaum Sabak anfusa ing awak dhewe kaum Sabak bil kufri lan kufur. Faja'al namung gawe sapa ingsun hum ing kaum Sabak hadis ing pira-pira peristiwa sing dikenang jenenge hadis. Liman maring wong badam kang sause kaum Sabak fi dzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa mazzakna lan nyuwek-nyuwek ingsun hum ing kaum Sabak kulam wazake ning saben-saben suwek-suwekan. Maksudnya saya hancurkan semua fasilitas itu. Kalau dulu orang Sabak mau ke Syam kan semuanya mudah. Banyak kampung, banyak tanaman, banyak air, banyak apa. Tapi kemudian ini justru mereka merespon negatif karena enggak ketok wow ada perbekah. Dan akhirnya pangeran dituruti. Kampung-kampung yang dilewati jadi kampung konflik. Yang daerah dulu banyak air menjadi tidak banyak air. Akhirnya hidupnya serba loro. Akhirnya wa mazzaqnahum kullah mumazzaq. Faraqnahum tekse misa ing sundum wong akeh fil bilad nilam negara kula tafriqan banget misa-misae. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalem kono-kono kabeh. Inna fi dzalikal madhkuri la ayatan yektine dadi pira-pira ayat ibaron. Tegese dadi pira-pira teladan likuli sabarin keti saben-saben wong sing sabar. Saban anil maasi sangka ngeduwi maksiat. Selalu sabar menghindari maksiat. Sakuren tur akeh syukure nyukuri alam ni'ami ngatasi pira-pira nikmat paling berkah.